kang maksih muda Lul sang yanging para sutrena Buddha Sugeng siang sugeng pinanggil kalih kulawarga agung Sandiwara Ketara Wahyu Manunggal ingkang dipun pangarsani dening Si Ucil Jagi Sarta. Ing sawetawis wedal panjenengan sami sampun pinaringan panglipur wujudipun tari jugit Gambyong ingkang dipun pangarsani para seniwati kita saking Wahyu Manunggal kanthi mawi iringan gamelan mukti laras ingkang kasepuhi dening Bapa Rujita. Ewa dening pangli ing Waranggana ing siang punika Ibu Rini Lestari. Ngandik dumating tataran kula lampahan kang sampun kartosuda dara kita ki bodho sudaresa. Ing siang punika kulawarga agung Sandiwara Ketara Wahyu Manunggal badhe methik lelampahan tumuruning Dewi Sri tekaning sandang lawan pangan. Ing sawetawis kula badhe ngaturaken tumapa tumapake bidhakuan. Anggambaraken adegan ingkang angka setunggal wonten ing kraton Mega Malang sapi gumarang kasta dening Raka Sukasyan. Ewa dening Kebo gumarang kasta dening Adimas Saged. Ewa dening Bado Basu kasta dening Leles Saputra. Wadya karamekaken sadaya para gondrong-gondrong saking Wahyu Manunggal. Adegan sak lampung benipun wonten ing Taman Kanyulangan Suralaya. Betari Dewi Sri kasta Rina Ewa dening Bathara Guru kasta dening Raka Mas Sultana. Sri Kuncung kasta dening Niken Ayu Sulastri. Ewa dening Bathara Indra kasta dening Raka Mas Karyana. Adegan salajengipun wonten ing desa Mojokerto Joko Tani kasta dening Adimas Tompel. Ewa dening Joko Slamet kasta dening Ki Harno Wicaksono. Adegan salajengipun wonten ing Taman Sari Kanyulangan para betari-betari kasta dening Kopi DS Repat utawi dagelan Teguh saha Uci. Makaten kula upang para pandhabu ingkang sampun sumagi nampi suwateng sugeng siang sugeng amirsani ngantos titi kula mangsani pagelaran agung paripurna. Wahyu Manunggal sekali joyo tetap joyo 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 wijaya itu.
awas tapi kumara. Pangestunipun Kakang ditampani Sangat anggen kawula mundi andadosaken jejimah. Lawing boten kasupen kula ngaturaken sungkem kula kunci. tak tampa gawe bunga kaya gawe anggun punekra Pradata menyang ing Praja Megamala. Ramalangan sawiji apa tampana ra daging kayuhan. Lembu marah, lembu cembung marah. Kula awas Mundhut marang pawartane kadioparan iki. Anggonira gawe katentreman menyang ing kraton Megamala. awas kabarang kula ngunjuk atur lepat pangapunten panjenengan dalem. Gadhe marang pangapuraku yen kono tumpang sone anggonira atur lumrah yen to wong ora bakal lali marang lali lawan kiri. Awas menawi wingi bab katentreman wonten ing kraton menika sampun ayam tentrem. Amah Aripah Kerto Raharjo an boten wonten alangan sapara-para kawan. Syukur seketi jumurung lan kadioparan anggone gegaden para prajurit magam menyang ing kraton Megamala. Kamas menawi ngingi bab ulah kapraja wonten ing Raja Megamala boten wonten ingkang wani kamas. Syukur yen to ora ana. Kamas nuwun sewu saderengipun. Yo Menika durung tinti-wancinipun dina pasuwakan agung nanging panjenengan nimbali dumateng kula supados ngabyantara wonten ing ngandhap kersa panjenengan dalem yektosipun wonten wigatos menapa Kamas. Adikku diri apa sebabe durung titi ngomong sopan kalian aku kalahake pasilakan selesai amarga Wasana Satondra suwene mikirake marang pembunuhan Nado Batu beda karo adatan kampus kamu bebasan yen rino ora kersa dahar yen bengi dheweke ora ngersakake sari yen ndak takoni Pripun? tanpa saur napa amung mesem karungku rasa bingung jroning atiku aku nyumurupi marang Gado Batu kang saben dina tansah liwang-liwung jut dhewek niku ora ana papan ngendi kang kaji aku rasa bingung kok menawa ing mengkene iki yen to Batu kuwi tekan ing kene dalam apa iki marang Gado Batu takonono apa sing dikersake marang Gado Batu Menapa panjenengan boten mangertosi menapa sebab lan sababe aso gasnah Gusti mekaten. Yai sapa suarane janjangan sapa iki Panjenengan Gado Batu dalani kene cah bagus Gado Batu tahan wan
kok nek tetembungan rasa nganggo prolampito wis ketop dopo wae kaso kowe menggalih apa-apa tak bagus Batu batu gegarane wonga ora usah kanthi kepiye wae bloko karo moro ake kon duwo aduh kado masuk sawangin sopo sing ngarep kowe Betari Dewi Sri sing tak antu-antu angkat ora ning Betari Sri anane iki sapi para Kado batu bos pirang-pirang dino satondro suwene angen-anut Tato loko romo ungu yen to kowe nyebut parang romo nanti pun patok pasu kan roga pirangmu paripasan supe ing ketahanan supe ing sesarian pun patok pasu nembe kemawon kanggo kapiramu lawan Betari Dewi Sri kado kasu opo kowe ora ngerti yen to Dewi Sri mono kuwi sawijining betari nang ing kayanganku kowe sawijining yaksa yen to gandrung marang Dewi Sri opo ora jenenge bakal mulai kodrate Jawata Romo kula menika tresno kula menika kepengin dados karwa dening Dewi Sri Romo tau marang Dewi Sri Panjoko pun akan hasu boten kasempatan pun kula entengake dening atine patang hasu entengake patiku Yayi kacange pun kakang kebo kumarang yen tolekanan sing kaya ngene kowe kakrungu dhewe bado batu yen toh ora dikaopake marang Dewi Sri kajiwon dheweke mati nanti lajeng kersa panjenengan opo kang disuwun marang Dewi Sri lajeng to nuwai kodrating Jawata ben bening Jawata sepiro bakal ndak ayahi mula iki kowe gelem jangkah sing munggah ing kayuan jaluk kanthi menawi kersa panjenengan kagem katen kula nyuwun tambahi pangerti kembali tumuju wonten ing kayangan nah ora arep
ora kok ateges aku tambuh karo kowe iki ora. Yen ndelok pakulitamu tenggak mengisor kawujudan menungso. Nanging tenggak pur kawujudan menungso. Tenane sapa jenengmu? Dewa doake wae. Aku Kebo Gumarang. Kebo Gumarang. Longko. Yen kowe munggah ana ing repat kepanasan, yen ora ana wigati. Pancen aku munggah oleh kahyangan. Aku nampa dawuh marang ngersane Kanjeng Gusti Prabu Sapi Gumarang. Apa bener ana ing papan panggonan ana kang jenenge Dewi Sri? Pancen yen kowe wis ketemu karo Dewi Sri, abot yang aku membandau marang ngersane Kanjeng Sapi Gumarang. Aku anak laki Dewi Sri. Kebo Gumarang. Apa Aja nganti nguwahi kodrat. Sing kudune raseksa, kudu itu raseksi. Yen dewa kudu untuk dewi. Anjen kaya ngono. Yen kowe nganti badali tolong lingkar, kowe bakal kena dendone dewa. Nanging wektu dina iki aku bakal nguwahi kodrat. Perkara entuk bendune sing kuwasa, aku sing nanggune. Mula saka kudu semikir, aku bakal munggah kekayaan. Ora bisa semikir. Yen matur aku bapak depan itu. Oh, kalah kok. Oke.